Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Mergawe guys. Gimana apa bundel ngonten opo urung duwe tema opo kopior delalah duwe inisiatif gimana bermasak jangan asem dong telane kok ijek api-api iki ape tak encepno ning gone mburi omah boh tukul boh ora dipangan titik iki encepno guys tapi aslinya tukul disirami terus iki ape tak gancone atus ora lemahe kok krewenge tak ketelane sik sakmene kilak ka lho guys anu kandang pitik sing dirubono menawa belum tukul kena dienggo rambanan ora usah tuku dong telo tuku ki 1.500 sih mbah 1.500 bro 1.500 ya dong telo iki mang nek 1.000 mbah 1.500 saroh lali aku kok jek apik-apik ayo ditanduri guys tak toto tripod sik wis rewanya seperti ini sih. No, Atas koran. tinggal hijau ya. Ini kok iki lan cukup ganggu aku. Saya mau. Besar iki para ya. Besare kayak wangi. Kok. Rati. Kreh mau. Iki kalau direm ini kene. Wah, jadi datang. Kayak satu tamu. Nawi iperisik, guys. Sik. Ujule lho yang jeruk ngene ya. Lah aku terusno lah. Nek krewani misale. Ya sing ngepet nek kene. Lho, tilake tak encepno anggure urip.
Pegawian. Sang pegawian aku. Dong, tangkol, wong telo. Wis bab air banyune. Bab ngene bab lemurip. Ya, mau itu kok enak. Karek mandek titik ora. Ben pang pitik lho. Ya iki guru-guru. Nah, dia mau dunia kayak gini. Kemudian ini memang ngerti kok di kuping kok ini. Gue nyaman. Aku raman titik yo wis. Entar ini ngoro-ngoro. Dia mau nih tengok. Urip kono ta kono ya. Ya sini ki urip ya. Kita tahu ini saya. Kita tahu. Sari tenan iki. Keloran entek-entek, siwup keloran entek-entek. Iya. Sama anak truk. Aslinya semi lho sih. Iki semu kok. Ayo semi aku lho. Yo ahek titik. Malah titik. Kalau titik di tangan. Tangan, yes. Tangan yo wis. Ya di kulo ra ora urip yo wis. Urip kok anu nek titik. Cepno wis. Meme jagung guys. Oh. Tak wangi ngeler, Mak. Kae wis sok dong telone. Halo. Ngono guys tandurane piye kae? Nah, aku pancite ben alhamdulillah. Ah. Pancite yo sarek dulu. Pitik iki malah yo akeh. Kalah mbek pitike. Pitik dipakani. Iki sakmono nek wis wah kena dinggo nyambel ya. Dulu. Sanding jeritan. Dhewe. Kok wong. Kayak wong tanduri kacung. Nek iki, guys. Engko nang ndi ben aku. Iki bele rong bar, Mak. Ijek. Ya jalan-jalan aja. Nek sawah jek. Enggak sak. Jeneng sawah yo jek. Jek di sawah. Oh, panenane Iki jos jek. tenan ki. Tak kok nyumber kowe. Metu terus. Berarti bae tak kok nyumber. Nah,
Amin. Berkopo kok diciri ra ngger. Udah licin apa? Ngarang ngobrol. Cek guys, sampeyan nek ijan lebih ngendi? Jane renek iki. Bener enek. Nek makan sapi lho, pawo. Ayo. Jane angel. Jane nayah ngono yo tok wakeh neh. Jane. Jane Nang enek iki yo butuh udan. enek Nek iki enek itu ditambah. iya. Panenane iki wong tani iki. Jagung. Pari otomatis ya, keren ya. Pangangan, tuku. Sih. Orang desa yo semangan guys, saiki duwe anggap gelem mergawe yo. Satu beras Ya. Yo mangan. Yo mangan. Nekat yo gelem berkat nekat berkat. Ayo. Nekat berkat, guys. Ini soal daging. Ini yang panas kayak mangan ini. Pas di Aduh, ini esuk iki wis anu. Apa temen apa hujan yo kae. Wis banyu wis pokoknya. merah, hijau, pagi. Guys, usume manganan guys, ndi mulai manganan. Ini hilang. Kayaknya piring dilongkas. Katanya kita Ini wis enek. yang beli kok. Aku pilih kok. Wis tandurane ora iso dipaculi soalnya lemah. Enek watune. Wis tak anu nih siramane. Mbah kok blereng ra ketok. Oh yo, ora kepangan titik. Titik yo trauma. Moga-moga urip. Siramannya guys. Mundur dan teleng. Dan yang ambil satu sing dua sing isor wae bae. Sing di Sing dhuwur. WTW. Iya. Sing di Nanas. WTW. Padha ae kok. Nangis ra mbok dono, Mak. Oh. Diperi apa, guys? Nanas, yo sak kreseke ambil satu ben njero kono ben adem kok dipangan neh. Ibu sing ndi kowe? Sing dhuwur. Nah, sing kono sing kae weke nanging isor. Nek dipangan kabeh sak isor-isor. Iya, nek iki wis dioceki. Nyah, iki tekekne kok kono kulkas. Nanti gue mangan sego goreng besok. Ngisor jane. Wis, ndak lebih. Piye rasane, guys? Nanas. Ambune seger. Adem seger ya, Ber ya. Gue ndek iki pengen kudu mangan kuyok, kaya wong nyidam, guys. Kudu mangan nanas. Nyidam. Nyidam. Kowe nyidam? Heeh. Baru meteng. Enak sekali. Enak sekali. Soalnya enak. Kaya apa enake? Kaya apa enake rasane? Enak ya enak. Kaya Kok jus. Jus nah. jus apa? Iki jenenge apa? Nah, Jus nanas. nanas enak toh? Mana sih kaya ngono, gak ro rek Dek. Karo nek tumbas Dek. Ya melokno kok. Sampeyan lali. Lali.
Ya wis ngono tutup konten ibu Yes guys, ngono ae nandur dong telone. Wes guys, ngono ae nanti dongkerane Medun kok jumuk meja. Mbak bantu baru ngeler jagung. bantu baru ngelar jagung. Terus Dik Peri pamit. Dek pamit, titik ke titik orang ketara jadi mengape. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Ditutup Dik Peri ya pemirsa, ya sepurane sing akeh nek enek klera-klerune Mbak Isma. Tutur katane sing kleru, salah, kurang berkenan ya sepurane aja lali ditonton terus kontene Deni Isma Ois. Pokok manjil pokoknya ditonton terus ya pemirsa, aja lali selalu disupport konten-konten terbarune kami. Mbak Isma pamit. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah. Sampai jumpa kembali. Iya deh. Mau apa nih terus? Malas. Manganas nih.